Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Adi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun gawam kanthi ira-irahan sangu nggo munggah kaji. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Munggah kaji mono hukume wajib kanggone wong Islam kang wis nyukupi sangu awake sehat lan aman dalan sing bakal dilakoni saka Indonesia nganti tekan negara Saudi Arabia. Mulane nalika entuk warisan lemah saka emboke almarhumah, Pak Satir njur ngedol warisan mau saperlu kanggo biaya kaji mengko. Sawah lan Tegal payu 40 yuta rupiah. Yen kanggo wong loro karo Yumini bojone mesti wae isih kurang 10 yuta punjul. Dititipake bang wae Kang, luwih aman lan sak waya-waya dijupuk kena. Kandhane Yumini marang Pak Satir. Saiki lak akeh maling rampok Kang, yen diseleh ning omah marai ora bisa turu. Akeh wong tumindak culika, apa maneh jaman reformasi kang kebacut iki. Wong rumangsa bebas tanpa wates, tumindak sawiya-wiya nyang sapadane urip. Sambunge Yumini sing sajake uteke rada encer, ngerti kahanane jaman najan sekolahe mung kelas 2 SMP. Gugu omongane bojone, Pak Satir sida titip duit mau nyang bank pemerintah sing saben malam minggu nganakake kuis geden-gedenan ing salah sijining TV swasta nasional. Pak Satir rumangsa marem, atine tentrem karo usaha digolekake tambah tahun ngarep rencana budal kaji karo sisiane. Esuk-esuk nalika Pak Satir arep budal nyang sawah, Kardiman mantune sing buka toko perancangan salore kantor desa Kacangan teka. Ana apa kok kadingaren man? Takone Pak Satir karo Mbak Turi mantune lungguh ning kursi kayu gawian saka panggung gunung. Pacul sing mau dipanggul disilihake sareh-sareh ning ngarep lawang pawon. Nggih wonten persegedhik Pak, sumaure Kardiman alon. Wigati apa? Inggih Pak, niku Pak, bab arta. Duit apa? Pak Satir kondo rada kaget, ora tau mantune cerita bab duit. Dhewe iku oleh dagang cukup lumayan, ekonomine mantune mau kagolong kasil banget. Tokone ning dalan desa sing paling rame jurusan kutha, langganane bakul akeh banget. Dadi mokal yen nyilih duit nyang mertuane. Ngeten lho Pak, sambunge Kardiman sajak ngerti bingunge mertuane. Kula mboten badhe ngampil arta dhateng jenengan Pak. Lah terus niki rak wonten usaha ingkang janjiaken badhe ingkang kathah sanget. Maksudmu arta jenengan kula tanjakaken dhateng tiyang ingkang badhe ginakaken dagang wau Pak. Duit sing endi ingkang badhe kadamel bidal kaji niku Pak? Lho, iku duit penting banget man. Duit sing tak kadang-kadang nggo sangu nyang Mekah. Kula ngertos Pak, jenengan rak rencana budal kalian embok, jelas kirang arta semanten kala wau. Mangke menawi angsal badhe kathah jenengan boten bingung-bingung malih. Tahun ngajeng mesti saged bidal tanpa jenengan nambahi piyambak Pak. Njur arep menehi badhe pira man? Takone Pak Satir sawise meneng sawetara suwene.
gangsal ngantos 6% saben wulan Pak. Saben wulan jenengan nampi kirang langkung kalih ngantos 2.200.000 Pak. Setunggal tahun rak sampun turah kangge kaji dalak mbok. Ujare Kardiman mantep banget, kaya-kaya ora bakal nggelakake mertuane dina mburi mengko. Oh, ngono. Wah, ya jan pas banget jan ngono man. Pak Satir krasa padhang atine. Sapa ora seneng nampa duit semono akeh tanpa ngetokake keringet. Dina Senin esuke duit 40 yuta ning bank sida dijupuk diwenehake mantune. Dening Kardiman duit semono iku digawa nyang Malang. Saka Malang njur diulungake Pak Santoso saka Semarang. Sabanjure dikumpulake ning Jakarta dening Pak Prakoso. Ya Pak Prakoso iki sing dadi penanggung jawab tunggal mlebu metu duit titipan sing jarine jumlahe miliaran. Supaya badine luwih akeh, Pak Satir nitipake bebatene sing katampa menyang mantune. Mantune uga langsung kirim duit mau nyang Jakarta. Luwih akeh modal kang disetor mesti bakal luwih akeh SHU sing bakal ditampa dening Pak Satir. Yen ngene terus sida dadi jutawan tenan Pak Satir mengko. Nyandak hitungan wulan ke-10 Pak Satir ngundang mantune. Dheweke kepengin weruh dadi pira duwite nganti dina iku. Menawi mboten lepat sakmenika sampun dados kirang langkung 17 yuta Pak. Kandhane Kardiman karo nuduhake tulisan sing diprint komputer rapi banget. Daftare kabeh nasabah uga kacathet komplit ning lembaran sing jumlahe meh sak buku iku. Sejatine usaha apa to man bosmu sing ning Jakarta kae? Pitakone Pak Satir nyang mantune sing dipikir pinter golek duit kuwi. Perdagangan emas lan nebus listrik Pak. Kalem wae jawabe Kardiman. Rokok kretek sing mentas wae disumet dibuang ngono wae. Nebusi listrik kepriye to jlentreman? Kardiman njur crita yen bose iku mbayar dhisik rekeninge pelanggan listrik sak tanah Jawa. Upamane rekening sing kudu dibayar wong sak Jawa 10 miliar. Pak Prakoso bayar dhisik duit 10 miliar mau menyang PLN. Lah yen pelanggan bayare kasep mesti pelanggan listrik mau kena denda. Dendane mau sing minangka dadi badine Pak Prakoso. Upama dendane saben sasi 1 miliar, badine Pak Prakoso 1 miliar uga. Ngono sateruse. Ya badi mau sing saben wulan diedum nyang sapa wae sing titip duit menyang Pak Prakoso mau kalebu Pak Satir lan kanca-kancane minangka sing duwe duit. Istilah zaman saiki investor lah. Bapak sampun mudeng to? Takone Kardiman bebarengan rokok sajak gayeng karo mertuane. Kabeh wis jelas banget man. Sambunge Pak Satir mongkok. Sasi iki waktu paling akhir nggo daftarake kaji man. Artonipun Bapak badhe dipun pundhut? Iya to. Yen karep aku ra wurung budal Medina man. Oh, nggih. Menawi ngoten kula benjing badhe dateng Malang, Pak. Lho, ngopo? Mendhet arto wau, Pak. Walah, kok goblok temen aku iki. Ujare Pak Satir karo napuki bathuke persis kaya tokoh Poldak ning TV swasta kae. Selasa sore dina candhake Kardiman mulih saka Malang. Priya anak telu tinggal donya siji iku katon cuwa nalika kepethuk mertuane. Kepriye duwite man? Takone Pak Satir katon ora kanten.
kula dereng kepanggih Pak Santoso, Pak. Lho, ana apa? Griyanipun wonten malang kosong, Pak. Njur kepriye mengko iki? Takone Pak Satir kumelap atine. Rabu benjing kula badhe dateng Semarang manggi Pak Santoso. Apa omahe ana sing ning Semarang to? Kabaripun mekaten, Pak. Kandha ngono mau brebet Kardiman ninggalake maratuwane tanpa pamit babar pisan. Pak Satir mung melongo nyawang mantune sing pancen rada kaku iku. Seminggu ana kuthane provinsi Jawa Tengah iku Kardiman ora nggawa asil. Jarine Pak Santoso nyang Jakarta. Nomor telepon sing ditulis kop surat perusahaan duweke Pak Prakoso dihubungi Kardiman. Ora ana jawaban blas. Telepon ora diangkat, dipijet maneh tetep wae dipijet tut kaping 5 ora ana sing jawab. Kardiman lemes saknalika panone peteng luwih peteng tinimbang wengi kang ireng lilimengan kuwi. Nalika kabar bab ora kasile Kardiman njupuk duit mau teka nyang Pak Satir, wong tuwa meh umur 70 tahun kuwi ambruk prek ana jogan. Duit jagane nggo budal kaji asil saka adol sawah saka warisan wong tuane amblas digondol wewe gombel sing awujud manungsa. Total